Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma bi ilmillah salatan wa salaman daimai bidawami mulbillah fahulu la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du tsumma qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa'lam lan ngertiyo sapa sira yen anahu setuhune kelakuan iku layasilu ora bisa tumeka sapa ahadun wong suwiji ilal hadrati maring pengayunan al ilahiyati kang bangsa kepengiranan illa bihi kejaba kelawan zikir ai bi dzikri tegese kelawan zikir tasih zikir annahu la yasilu ahadan ilal hadratil ilahiyati illa bi dzikri nalika wonten tiyang ingkang ibadah niku boten saged tumuju dhateng perkawis ingkang dipun tuju kecuali kanthi zikir. Kita sedaya niki teng donya niki asline karepe kan ngibadah. Jenengan di malam Jumat rawuh teng musala, malam Jumat maos tahlil, malam Jumat yasinan lan ngibadah lintunipun niku asline tujuan utamane angsal ridane Gusti Allah. Nek kadang-kadang lek mboten diceritake ya lali tujuane. Jadi jawane urip nang alam dunya ling ibadah niku asline karepe nggo gawe lurusanmu pados sanmu ngenjang nalika sampun seda utawa pindah teng alam akhirat. Niku kan ngoten niku. Artine napa gelem ra gelem, purun mboten purun, lega mboten lega, sak cekapipun kita teng alam dunya mangke badhe pindah teng alam akhirat. Lah akhirat niku mulai alam barzah, mulai alam kubur, mangke ugi wonten dinten kiamat, akhire endinge mangke wonten kalih pilihan, enten swarga, enten neraka. Iki milih swarga apa do milih neraka? Ya nek ditawani milih swarga. Pengen cepet mlebu swarga apa pengen suwi mlebu swarga? Nah, niki perumpamaane kados dene bayi. Kados dene nalika piyambak niku teng alam arwah saderengipun mlebet teng alam kandungan. Niku yo dipeksa karo malaikat. Ning jenengan klalen, Bu. Asline ra gelem, mboten purun. Mula terus ditangkleti, nek kowe arep lahir pengin urip nang alam donya, mongko kowe kudu nyekel stempel, kudu nggawa alamat ben ngenji. Niku mboten kesasar. Wong menungso niku asline asal muasale makhluk surga. Biyen menungso niku asline niku penghuni surga. Lah nek kon dilalah lahir teng alam donya terus mlebu neraka, iku kan jenenge kesasar nggih mboten? Naudzubillah min. Wong maune saka swarga dolan ning alam donya kok baline mboten teng swarga malih, berarti kesasar. Nek nalika pun teng alam kandungan, bayi nika enggak. Nek jenengan kemutan biyen, asline ki ugah dilairke. Wong nyatane ya lahir ora mak procok ya mboten. Ana sing malah jaman sakniki kudu sesar barang. Ora sesar ya kadang wonten sing didudut dikop nika lho. Nggih to? Kira-kira dipacu kan ngagem pil saking jero. Berarti nek dipacu niku disorong, nggih to? Disorong saking lebet. Mangke nek pun mindil-mindil kok ora metu-metu ya dikok, ditudut. Nggih to?
Dikop niku terus ngen napa? Ngen sirahe di tekep terus dikop terus didudut. Niku artinya memang menungso niku nalika kon pindah ngalamke kangelan puger. Bare malah tekan pun teng alam donya malah niku jen karena menungso niku keterbatasan. Ilmune niku terbatas sangat. Zaman dadi bayi ditawani sira kepengin duwe tangan ora. Yo mikire yo jawabe emoh lah, ngesek-ngesek nggon. Pengen duwe sikil ora? Ngesek-ngesek nggon. Nek biar ditawani ngoten niku ning jenengan lalen. Lah padahal Gusti Allah niku sing ajeng nyekapi kebutuhan sedaya makhluke. Mula gelem ra gelem sing sempurna diparingi asta, diparingi suku. Nek pas teng alam kandungan niku jenengan mikir ngono, lah nyambung apa duwe sikil ora kanggo. Soale mboten kebayang nalika teng alam donya niku astane kanggo nyambut damel, sukune kangge tindak. Mboten terbayang. Wong teng alam kandungan mawon, tur teng alam kandungan niku kepenak. Yo sekeco. Penak-penake wong niku teng alam kandungan. Bari turun macet gitu dahar pun mboten mikir luru mangke nek kira-kira kok daharane emoh niku ya teko ngongkon mbok ning mutah wae mbok lho nggih ta nggih nek kira-kira ngidam kok ngidame daharane mboten cocok mutah ngeten oh niku sekeco banget dari maem ngoten terus mula nalika ajeng di lahirke teng alam donya niku asline mboten purun. Dinehi asta mboten purun lan ngesek-ngeseki wong kepenak nang kene ora ngapa-ngapa dari ngatang-ngatang kuwi mangan. Nek karena memang takdire niku kudu lahir teng alam donya, mula Gusti Allah maringi asta, maringi anggota ingkang komplit, ingkang sempurna. Di samping niku wong tuane yo donga ben diparingi anggota sing sempurna. Lah cara kitab iku menungso lemangke diparingi anggota tubuh terus diparingi kodok kodari jatahe rejekine semene jatahe uripe semene dina lek ambekan ping semene lek kedhep ping semene niku diitung Mbak pun jatah dadi mboten weset mboten jenengan lek kedhep niku pun diitung ket biyen ya jatahe kedhep rampung ya rampung ngoten nek pun ditentoke niku kabare le nentoke niku umur sekawan sasi pinten Mbak sekawan wulan. Nah, mula teng tanah Jawa khususnya daerah mriki niku kapan tiang ngandhut sampun ngancik sekawan wulan terus ndonga mapati. Nah, niki basa kula ngalami niki angen-angen nggih ngono kuwi, Mbak. Mapati lho, mapati kan usia sekawan wulan. Kok pas patang sasi kok gek ndonga niku kira-kira telat ora kira-kira. Mikire kula iki ngoten lho. Logikane kan ngoten. Sesuk pas umur patang sasi, pas umur sekawan wulan niki ajeng ditaker jatah rejeki, jatah urip, jatah lintu-lintune. Niku nek standare utawa umume wong nyuwun kira-kira nyuwune sadurunge napa bareng napa sakbare? Jane sadurunge. Kalau Jawane mboten mawiya didongake niku ya pun ditakdir pun wonten jatahe. Mau nyatane sing ora ngapati karena ya tetep aman kok. Gitu. Nek pengin sing tambah sae, monggo niki jenengan saged di ngendikake teng putra, teng mantu. Napa nek menawi ajeng gadah malih, Mbah Kyai mau menawi arep nambah anak maneh ngono. Ngesuk kan wis mulai isi, mulai didongake. Paketan badha salat. Ngoten. Lah terus mapati ini penting, napa mboten Mas? Ya penting. Nek langkung penting niku sing mulai pertama dongake. Dene kok sing pas mapati niku nggo gawe oline. Main lancar, dungane main lancar diselehi oli. Diselehi songgrok. Oline mawi sedekah kali tonggo separuh gaweke slametan. Ngoten niku. Dados mangke insyaallah dados sing sae.
biyen bayi ajeng lahir teng alam donya pun kangelan. Mula niki saged didamel iktibar padha nalika wong sak ngalam donya. Lah kok ngono pintere kok apa? Jarang banget sing ditakoni sira pengen mati burung. Jarang banget sing jawab wis. Siap, Mbak? Dene kabeh jawabe. Padahal genah niku. Genahe bar napa badhe teng alam donya mangke pindah teng alam akhir. Mesti napa mboten niki? Mesti. Nek kadang-kadang ya kados bayi niku wae diomongi ra percaya. Ye sira ibadah, ngesuk nggo sangu nang alam akhirat. Alah. Ngebadah teman-teman, ngaji teman-teman, pikir teman-teman, wong pikir ya ora metu duwite. Ngono, rumangsane ngenjing mboten boto. Nek kados bayi niku wae. Kados bayi niku. Sami wong teng alam donya pun ditaker, jatahe niku pun ditaker. Cuma teng mriki PR digawe madai, sangu benjang teng alam akhir. Dan mangke tekan titi mangsane ora tawa-tawa. Malaikat pun mboten tawa-tawa, mboten gelem ora, mboten tawani. Langsung jedut ngono niku. Wah niku umpamanipun kados enten bayi teng alam nalika lahir ijil teng alam donya nggih kangelan utawa asline uga. Sami kali menungso ditawani arep mati apa urung, jawabe yo dereng. Oh ngeten. Mugi kita sedaya angsal barokahipun wulan taun enggal menika wulan Asyura sehingga dipun paringi gampil anggenipun ibadah, dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah, gampil anggenipun pados maisha pikantuk rezeki ingkang halal kathah saha barokah, putra putri solih lan solihah bilih dijaga pundhut kakersakaken kanthi husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Kathah kekirangan kalepatan anggenipun kita matur nyuwun agung pamunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.